Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kok gak semangat nih ini sius bengi kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Masya Allah ngetasisi interdik ibu Nanti ini Pak. mau gak selawatan bareng-bareng, Selawat, iling-iling, kanjeng, nabi. Ayo bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Salatullah Mullah. ala Allah. Allah tullah salamullah alayasin habibillah tawassalna bi ismihi rasul kulimu ja idilillah bi alil -ah badri allah gusti kanjeng nabi lahir e wonten Maka... sing bareng tabaleni gusti kanjeng nabi lahir e wonten dinten senen bulan maulut tahun, Baca. engkang ibu asmanipun siti aminah, malah ini karuh ngunuk kok, engkang ibu asmani pun, sip, engkang romo gak bareng, sing bareng sing semangat ngono Sayyid Abdullah ingkang rama asmanipun Siti Fatimah putrinipun Rasulullah Sayyidina Ali mantu PUN Rasulullah Hasan lan Husain seratus wong Jabon ya desa nopo niki nun oh tegal sari masya Allah selalu Muhammad niki pun bengi itu Itu tu. bayai turu tapi sampai ngelompok ono kini berarti ki api api e kanjeng Nabi ala sholala Muhammad Iko bayi ono pedat bentar Iko HP balik ya HP baiko Oh duduk bu ya Allah ya Hai ala Muhammad Wah, oh, kita hitung, sing lanang itu ada sepuluh lima ratus. Sehingga, waduh, tambah hakeh, ada sepuluh lima Tapi itu berkat kabeh, ya? Tidak pernah. Sampai pahangan. Oh, jadi itu tidak mambu. Mambu, Masya Allah. Ini itu cerita, ya. Cerita zaman ini, Sa'wi Kanjeng Nabi iku cerita apa? Mari kajian Nabi apa? Sah, sahabat Mari sahabat Ta Tabiin Mari tabiin Tabiit tabiin Mari tabi tabiin Alim ulama porok kiai para masaye Ini sampe tak cerita ini Jamane sahabat Biyen Ya pas untuk pengajian ini ki, bareng mulai tengok pengajian, ya, Ceritane iku bareng mari mulih teng pengajian, dadake mulih toto Subhanallah dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala meninggal dunia. Loh. Bareng ngono wis ya, jenenge wong mati ya. Bu. Turutahi wisan. Bareng ana pengajian mulih kok meninggal dunia, terus ngono kan dimakamkan. dudukno nangku kuburan. Lho dadakne dadake dadake ku apa dadake? Tibak, ibakne iba ku. Apa? Pungkasane ku. Apa ya ta? Wis dadake ya. Dadake bareng di makam makamno ya mayit, mayit ditampani ku kuburan sing Bagian rimo lu kaget. Kuburan iku dadake rupa. Kaya modele istana ditunggue wong lanang ganteng-ganteng ampe wong ayu-ayu juban putih. Murma-mur mayit mudun iku diterima karo para makhluk pangeran kados ngoten niku. Akhire sing nampa, sing nampa niku ngeblak kaget. lo barang kaget berhubung mayatnya sono nisor, wong kaget wong sing dukun-dukun kan unggah nah, wong sing kaget, tiboy e kumang ya sing nampani mayat lo kaget ngeblak, sebab apa? sebab bedain delok onok oh, kaya ngulik kumang kok onok oh, wong meninggal dunia diduk nonang makam kok makam merupo tadi is nah, nah. akhirnya wong sing ngeplak kaget, dukun no Ambek kanca-kanca para penonton ndukur. Wis mayite kan diuruki ya. Wis mari diuruki wonge sadar, ditakoni si bareng ana omah. Sampean lapo nampa di si Aiko mang kok geblak. Tibae critane kados ngoten. Aku ya bareng nrampani mayit tak dukno. Dadate kuburane kurupa istana Terus mayit iku mang ditampani para Makluh Allah klambine putih-putih, ayu-ayu jubahan turun ganteng-ganteng. Lah -ganteng. niku. Niki Bu Nggih. Istimewane wong sing gelem nga ngaji. Assalamualaikum. Muga-muga sampean kabeh nek mulih padha mati kabeh. E kliru ah. Kliru. Masyaallah. Kak nggih. tak dongano slamet kabeh. Anak putune tak dungak lo no dati wong sing soleh, solehkah. Tak dungak lo no dati wong sukih kabeh, isok lunga ngokaji mekah madinah. Rasulullah Muhammad. Gitu, tadi ngotos-ngotos. Sampai ngajian, no umpomo sampai soboh lo ngatani, Habib, umpomo. Ya umpomo, kiro-kiro ndah niyo. sampai subuh terus aku yuk gak mudun mudun sampai subuh paling ngenteni habib bari kira kira gak dumbli aku Rasulullah Muhammad Masya Allah ya wow diceritakan kali Yai Aldim beliaunya adalah dulu pernah mengajar di lapas Mojo Termasuk kalau ini melok makili, apa makili yang ini? Marisi, Yai ya, tim masih nggak munggah jadi ketua PCNO Kabupaten Mojokerto, lah lo nih tetep jadi ketua ranting, lo josh <mem> <tuh> ya. Tapi kalau saat ini kumpul maki di lapas nyuli yai, tim sebab ya tim sangat sibuk, kulo sing maki li, ceningi wakil yuk kak boyok ketua lire. Tapi nak lemu ni ya lemu aku. Nek yaitu yai kalah lemu sampai aku. Tapi berongosio ya menang aku. Yaitin, Tidik, ya tembak titik ya berongosio. Ya. Kalau kan terlalu. Muhammad, ya. jadi ke, lah niki wau yayatin kan pesen kan jangan sampai anak sampean masuk ke dalam lah. apa sebab nek kulo teng mriku niku kulone iki kaitane ku Nah wong-wong sakune kurang lebih seribu wong ya teng mriku niku. Kabeh wonge 1000. Wonge jos-jos. Sing jenenge kuping ibu nggih. Oleh tindikan dower kanggo kene lho bom Aku kaget so, iki lho kuping digek opo kok bolong mriku lho iki nduk iki kuping di dower kanggo kene kok Iku lucu cekeke opo mos deke becak rek Subhanallah. Sing jenenge cocowan niku hulu patuk. Masyaallah. Mriki-mriki cocan kabeh itu makane bapak ibu semuanya njenengan jangan sampai putra putri ini pun, Halo. Ngantuk ta? ngantuk nek nah, ngantuk sampai tak jak cara nih opon rimo kanjeng nabi teko Oke. ayo sampai ingat tak apa tak cara ini. Ayo, berdiri semua berdiri semua berdiri semua berdiri ku ngadek berdiri ngadek nanggone ini dewi dewi tangannya diangkat ayo tangannya diangkat semuanya digoyangkan kanan kiri shallallahu ala shallallahu bareng marham shallallahu ala muhammad shallallahu alaihi wasallam ayo sing landang-landangi ko ngadeg ko ngadeg ko ngadeg iki cek nih gak ngantuk. ayo sholallah ala muhammad tangannya sholallah alaihi wasallam sholallah ala muhammad sholallah alaihi wasallam bayangkan di hadapan jenengan gusti kanjeng nabi hadir bayangkan sehingga Sampan tidak merasa lelah dan letih sebab apa? beliau adalah junjungan umat seluruh dunia pun monggo lugu kape nah, lalu hilangan tuh iya Masya Allah, HP bikin direk-rek serban ser, kakak susul ser, habibi ser Masya Allah, es gak apa-apa betah aku baik Sampan, tapi nek gak, ini kayak ngombe, gak kuat rek aku rek ya kayak ngombe ya Allah kok gak dikek ngombe Subhanallah nggih okay. dadi kula sampean sedaya ana no donya niki tujuane yaitu selah selamat donya selamat akhir akhirat Tujuan apa labul ilmi faridotun ala kulli muslimin wal muslimatin dadi dole ilmu sampean bengi iki dole el, ilmu oleh ilmu situk mangcontone wong nek sing gelem ngaji iku Koyok ngono iko mangcri tani nggih Muhammad nah sing takwasno kudung ireng kuwasno kok mbenglirik wing direlor sisih iki kudung ireng mbenglirik amek eh, metenteng amek metenteng mau pikiran apa? Eh, kalau nyocok tapi bengi-bengi paling ngono pak ya, enggak ya, umboten umboten sampean niku, masya Allah enggak. Mudah-mudahan pada malam hari ini berbarengan turu berbarengan turunnya hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nek jenengan pada malam hari ini dibarengi dengan turun hidayah Allah Subhanahu wa taala, insya Allah ilmu sing sampean terima malam hari ini akan menjadikan usnul otima Oke, okay. amin aluma amin eh tak tunggak no kabe dua Cing ke sing wedo wedo tak tunggak no bucu sampean jadi tunggu apa sampean eh dua ya ke gula mongke okay. sing wedhek-wedhek tak lo, -e, sing lanang ateh akeh tak dungakno ra ya nggih asal mboten terus ya Allah nggih Jadi kalau sampai sedaya di sini mudah-mudahan ini termasuk hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Kita semua mengenteni Loh, apa mengenteni ku? Mas Mas Dul. Oh menunggu, oh, menunggu. Liru ya menunggu. Keliru mengenteni Kita semua malam hari ini menunggu Cucu Baginda Rasul yang namanya Habib. Habib Sinten. Habib Umar. Bin Muhammad. Asekaf. Loh. Sampai ini loh. iki ngenteni berbunyi ini. Ngeteh ini teko ini. Ibaratnya sampai ini ngeteh ini. Bu kanjeng. Nabi. Teko gak tekoh. sing penting sampai wis duwi niat ngenteni. Lho sampe lu di syuting iki. Di karo malaikat Hafadzah. Sebab setiap menungsa ana donya iku karo Gusti Allah dikai makhluk loro sing sebelah tengen jenenge malaikat Hafadzah, sing sebelah kiri jenenge jin Oren. Lah nek sampean bengi iki dadak nih hati nih sewen nengen tani habib masih gak teko teko berarti sampean itu termasuk koncone malaikat afadu tapi lo nek sampean Gerem hati ya sampean simbok nih silit suwe nih gak teko teko lah berarti sampean itu termasuk golongan jin jenkorin. Ya. Wis sampean rapek dhewe-dhewe ati Aku muni jenkorin wasno tanggane. Diwasno kancane. Tibake jine awake dhewe. Sing gremeng awake dhewe. Muhammad. Ya. Yeah. Dadine njenengan kudu tahan ban tinga. ning enteni putune Kanjeng Nabi masi ngantuk-ngantuk ya ora opo apa Sebab damel wis di-shooting sampeyan mbek Gusti Allah. Yaiku manglewat dengan jin oreng. Nek nah, ibrate saiki sampean di-shooting oh, ngene di-shooting ngene iki. Yo ngene iki. Yo ngene saiki yen pinggir sampean nyoting sampean kabeh dhewe bisa. jang jangan ngene, Jang, jang tadi ketane sampeyan meni-meni umpama. Kene ana no, jenenge Ahmaduna. Ngawis Yusri, Sri ana Sri. Fatimah, Fatimah. Wonten nggih? Fatimah umpama ngeten, Fatimah kuwi ninggal dunia. Contoh, contoh. Bareng Fatimah meninggal dunia, anake Fatimah ben rodok sing jenenge malaikat sapa sing njagon neraka iku Malik dicengke wing Fatimah diceret yun nah Yunah Yun Kar Yun Sri sing melu pengajian kabeh kuwi kat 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 kok gawanang di tak jebon neraka lha lha apa arek ndlodok ngene nom-nomane ana no senengane Genda, Nah terus Kocok-kocok liat nih muni gini Eh kat Keliru penoyku Yupati mau biin Nangon iya jam juri melok ngaji Ampe aku sing ngaji wong prengosen Pola nih habibik Gatik-gatik Nah bareng unu Nah terus karapu ya opo Ini kat yo rungok kupingmu kat Nek wong gelem ngaji, ngaji ku perintahnya sapa, Kat? Ya Gusti Allah. Berarti api tak hele, Ya api. Lah nek wong api nggone nggo endi, Kat? Ya nggone swarga. Berarti yo apa? Yo pati Ya karepmu se jane swarga Nah. Itu hebatnya orang berja, berjamaah seperti kula sampean niki, Ya. Iki sampean niki kabeh iki seperti itu nantinya nek wong gaplek gaplek i, tapi koncone api api maka akan dibe lani. Ya seperti itu maka nih sama lo ngantuk saya ya. Eh, caca nih tipangan. Wes entek. Yai caca nih pun telas yai. Sama nanu yai pe akan nopo malah yai. Kepundung tah nopo nih loh saya no -ay -ay. Masya Allah, ya. Tadi jenengan sedoyo di dunia ini tujuannya adalah supaya kita selamat fit wal akhiro. sehingga kita nanti di yaumul bat hari pembalasan kalau sampai kabeh saling membela dibela nih sampai kabeh kocok-kocok sampean Mai sampean biasa gendaan yo, Kang To ya. Yo Kang To nak gini. Kang To sampean ben biasa gendaan mbak Yuna. Drusuk iso gedang biasa itu kok biyen. Di shooting ampek malai apa jidgorin mang di tutur nukle kang to sampe yuna gendaan isor pedang. Tetapi malaikat safado yo nyoting eh kang to ibian pengajian goni tekan sari goni pondok iya jamzuri zuri gon uang aji gua api tahelek kita kau ngingun malaikat sampai tunggu tunggu sampean ya Allah ya mudah mudahan sampai semuanya menjadi orang ba baik dungo sampai dungo dungo aku berdo doa kalau kan cuma hanya mengandani sampean ya apa mengandani ya oke okay. Terus pun ini kita tereng duki ya, ya, Habibie. Eh, mboten napa-napa. Ah, niki pun mlebu Tegal Habibi. Mbo Dindi, Tegal Sari, Mbo Tegal Jawa Tengah. Aku pun gak ruwe ya. Terus saya jam wis mlebu Tegal. Dinten nggih. Nah, wong ngenteni putune Kanjeng Nabi. kok katik sambatan ngantuk ya matone ku diganjel karo piting 100 dregoa ah. masyaallah nggih pun sing ngantuk-ngantuk sing ngarepeon aku Masya Allah, subhanallah, ini kaya -e lampu bentar, tak wasli, yo. tak gelok, lulu -e. lulu lu, lu, ayo tiba, iye. Masya Allah, Munggo, bareng-bareng, diwacana selawat, habib munduki,

bil hadi rasulillah wa kullu mujah Alhamdulillahirobbilalamin Yang kita tunggu-tunggu Opa, oh, lah iya aku tak pamitan rek Masa mau aku mencolot metu nah aku tak pamitan Alhamdulillah Muhammad Oke, okay. matur nuwun sangat Habib sudah datang Kami sebagai mengenteni menunggu Habib tadi mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya Terima kasih wallohul muafik Ilakom wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh